Te aji mo dibuang-buang ba gedeblug, dior sida gedeblug kay gedeblug kwa. Buang ko ni pa. Buang sing ngebak ko, sing wis dito sing langsang ko. Dipindah ni ngebak kay gedemblung ko. Gedemblong. Gaya ta. Alia. Tagar cetakan nane dadi ko nyeliwer-nyeliwer iki niki. Gaya. Hah, jika ko. Gotong maning. Gotong, ni tempatnya maning. Maglis asrep. Wes ko. Kita ngintip-ngintip Teh Aji lagi gawe apa? Aro lagi kegawean apa kun Teh Aji? Wow, gawe kue jika Teh Aji. Kuarane kue cuwer. Oh, kue ijo jika ya. Iya. Wah. Gede magating. Ko langsung ya ko gede aku. Gating Iya, sedinane. Arane juga kue ijo-ijo ko. Teh Aji medewe kan bae nglesak. Bahkan pesanan uang. Ya. Gawene sebak mergiek jika kumpukan sing arep pesen Teh Aji ko. Arane juga kue cuwer. Oh, cetakan sing online nih kata. Iya. Kayaknya cilik-cilik rasanya kan. Ayo mau gede-gede. Oh ya, arane juga kue apa aja? Ijo-ijo kah? Cuwer. Arane cuwer ko. Proses pembuatan cuwer embur sing pertama nek ko. Wis tiba-tiba Teh Aji lagi ngwadai kue cuwer beku ya. Aku temen gawen Teh Aji. Iyalah, anggong ko bengi yasinan. Malam apa kok begini? Malam Jumat. Oh, nanti yasinan aneh. Ya, sa Musola. yang mertua. Oh, iya ya. Ana wong meninggoy soalnya jadi kinarep ning mertunggak juga iki. Abdi gawa. Ya. Abdi gawa ning omahe mertua, ning lowong semut. Entas ngintip Teh Aji lagi kegawean cuwer juga aci terus banyu nebi sing akeh dakon encer ka terus dicitak-citak dadine arane kue ijo-ijo engkone didakoni ampas ya. Ya Teh Aji mangane dicocol karo ampas. Iya, ora kaya ampas iki durung anu kin masih kelapane masih utuh kudu dicocol. Kelapane juga masih ning wite. Masih woto juga. Durung nanes inti kocek. Wis Teh Aji mah bisa lah ngocek dewek kelok kaya. Alhamdulillah alamin. Wis ngocek dewek. Maru dewek segala. Ora kaya Mesinnya juga bubar. Almarhum wis. Jadi dicolokaken aku ora jalan iki nek. Ora marut dewek. Wis lah konon bela. Soale Teh Aji ne juga marut iki, marut kelapa.